Nggih. Nah, Iki karo minangkani pamundutan, Mbak. Nggih, niki aku membacakan salam-salam dan sawer-sawer nggih, Mas. Kuwi sing penting. Bagong. Oke, yang pertama dari Pak Budi dulu. Bentar. Wah, Pak Budi, wah sugeng dalu Pak Budi ya toh. Pak Bos ta. Pak Bos. Wah, jan wis. Wis ning nggonanmu ya. Ah, wis rawuh nang nggonku tak suguhi teh enak banget jare teh. Oh, tumben mau suguhi biasane angel metune. Wah, kowe kanugrahan to ngombe iya. tanggonku ki. Heeh. Anek gur yoga sik teko, gah. Ora, kering kerontang. Ah, bos e kuwi. Oke, untuk Pak Budi ini ada sawer untuk Om Yogi. Selamat menempati rumah baru di Jatimulyo. Nyawer 1 juta. Nanti lagunya memanik ya, rame-rame, Amane Mbak. oke wis. Saya- Wis sing ngatur jenengan, Mbak. Oke. Terus tadi dari bentar. Bunda Mimi Bunda Hongkong ya wis. betul. Bunda Nyawer. Mimi Hongkong mau minta gending selendang sutro kuning, selendang biru podang kuning Mbak Elisa. Selendang biru tadi sampun. Selendang sutro kuning Mbak Tatin. Terus mau ucapin untuk Dek Ratna Mayang Sari 7 bulanan kehamilan putriku Mas malam ini usai maghrib. Ya Bunda Mimi minta dipinangkani sekarang. Oke siap Bunda Mimi. Kemudian dari Putra Dikari Gino Bolodewo Jakarta Utara. Jani Bapak iki wis jan ora kendat-kendat anggone. Selalu ya. Selalu. Nggih sugeng dalu Mas Petro nderek Mangayu Bagyo mugi puyer 19 jaya sakalaminipun. Amin. Sampun mlebet apresiasi 500.000 wonten rekening. Ayah. Request gending gelo digarap dangdut. Nyuwun swantene Mbak Elisa OA sama Mbak Agnesia Nandasari. Agnes sih. Matur suwun. Seneng aku nek Agnes Jatil ngono kae. Tetep Spesialis. Ya, tetap kompak, solid, guyup rukun, sepados WL tetap eksis sak teruse. Amin. Lagi sugeng dalu Mbak Elisa lan warga laras, semoga sehat selalu. Nyuwun lagu Podang Kuning nyawer 300.000 sing nembang Mbak Elisa Orkar langsung. Oke, siap. Sama ada lagi request lagu Gelo, nggih Mas buat Mbak Oriza juga. Ada bonus kebaya matur sembah nuwun dari Yuseli. Wah, wis iki dirangkum. Ki mau podang kuning, selendang sutra kuning, gelo memanik. Wah, jos. Iki yoga kapan ya oleh seragam. Saya Bu Yuseli nih yo, kapan-kapan yogonya dapat juga. Mbok menawa ya batik-batik po surjan. Surjan, wah wis. Ki minangkani yang podang kuning ya. Podang kuning. Oke. Nganggo apa ora Mas? Iya nganggo. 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 Waktune cepet lho iki. Iso ora le nyingkat waktu. Wah, gampang. Lakone beres. Bisa, bisa. Oke. Iket wektu e. 2 menit dadi ya. Ya ora. 2 menit ya bulan baleni. Saiki sesuk sore, sesuke aku dadi. Nadyan wujud mung peksi agawe taline prangta Iki wiraswarane loro ora mangkat. Mas Eko Mas Sutiyo. Sutiyo. Mas Naron ra mangkat. Mas Wah, Dus. janjik demung ya lara untuke to e. Iya, Asli angger Mas gak. kesuwan pokok men wiyagane berkurang banyak. Ngopo ya? Asem temenanan kok. Alus manis nengsa make. Iki bawane mending to dadekke siji karo Mbak Tatin wae. Ha to? Padha-padha ra selendang sutra kuning kan selendro songo to. Oh, Tatin rasa nggo bawa. Oh, iya. Kesel Tatin. Oh, curang. Ketewuh wingi kesel tenan. Oh iya. Keseler kesuwen. Heeh. Kesel terus. Nek ngitung bathi jan elok tenan. Asa wenggan kula lana golek isi podang
bisa dadi tombo. Oke. Ayo. Agi bales sih aku. Awane ngomah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranganku goleki ora rasa esok awan nganti wengi. Maneman yen nganti liya kang nyambah. Leyang-leyang tak sawang meja ing ngepang. Kekancan enteni saka ketuaan. Sarwi ngoceh dheweke malih benjokan. Tak suwun bocah ngiji podang kuning agawe pikirku kuming. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen nganti nyanding selirane. Arah bakal hatiku kekiwang liyan. Sing podang antun hati keberatan. Ora mandang iku sansaya getrek. Asranan isun pikakulut tebel. Wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranganku goleki ora rasa Sarwi ngoceh dheweke malih benjok. Tak suwun bocah ngiji podang kuning agawe pikirku kuming. Ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen nganti nyanding selirane. Ora bakal hatiku kekiwang liyan. Podang andutut hati keberatan. Ora mandang atiku sansaya getrek. Kanan isun pikakulut tebel. Matur nuwun Mbak Sampun Elisa. iki wau podang kuning. Ki terus apa Mbak Elisa bariki? Tadi untuk Pak Budi memanik, Memanik. terus tadi gelo Oke. selendang sutra kuning.
Tatin nggo keren-kerenan wae. Oh, keren-kerenan ya. Oke. Lemu-lemu nggo gajul-gajulan. Ini langsung dipanggil apa bertiga aja 2 lagu. Iya. Gitu ya. Bertiga. Mbak Agnes. Mbak Oriza ya ta? Enggak. Betul. Mbak Agnes, Ayo, Mbak Agnes, Mbak Oriza maju. Disepati pelok. Kanca-kanca. Jleng. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Mbak Agnes, Mbak Oriza, wah jan iki rombongan sinden-sinden laris temenanan iki. Amin, amin ya Allah. Nang sinden ngetren ya ana. Sinden gaul ya ana. Wah, pokoke ngendi to dalang sing ora gunakake tenagane Mbak Oriza karo Bu Agnes iki. Mbak Elisa. Padha meneng wae blangkemen iki. Ben gesor. Lah kok piye? Kayak wis ngono lho, Mas. Wes saiki nembang. Ya, Ngono luwe apa? Sabar. jak dagel wegah. Hah? Aja emosi to, Mas. Aku emosi. Mengikuti Rano sing manut. Edan tenan. Pak itu ya, Mbak. Oh, mesake Saatnya jandalange. ya Allah. Ah. Ya wis nembang-nembang ngono. Ya aja moto. Ah iya, kamu tong wae. Kudu semangat. Semangat, ya. Bekerja Semangat, mendalam. Dijak apa-apa do angel. Semangat. Asem temenanan. Eh, Kosongnya jokin ya. Oh. Alah, kok guyu sithik lho, Mas. Agak. demi anak di rumah, demi anak di rumah. Oh anakku loro Ayo. Semangat. Iki do hati-hati sik dadi anak cilik. Heeh. Ya sekolah gede ora cilik iki jan panas iki gampang banget kena. Heeh. Nah, apalagi kalau orang tua dari luar, nek bisa jangan langsung megang anake. Heeh. Tetap cuci-cuci dulu, mandi. Ini mandi. Yes. Adus. Nek lunga lanang wedok ya mandine bareng. Heeh, ben cepet. Lah iya mesake anake slakle-kle. Persisan. Oh, bar iki adus ha, Nes. Tekan kene. Iya, mesti selalu. Kok ngabari aku. Nah, apa kok dadak ngabari? Oh, iya. Pikol. Fik. Malah harus mikul barang. Ogah aku. Yo gak nembang. Memanik sih apa gelose? Memanik iki tatin. Ora, iki memanik Pak Budi. Oh iya Pak Budi memanik. Ah tatin Selendang kok sutra apa? kuning, selendang Selendang sutra kuning. Oh iya, urungku sego kuning. Selendang sutra kuning. Memanik. Langsung dangdut semua 2. Oh iya wis manut pokoke aku wis. Tuh takon do ngayal wis aku tak manut. Medley Medley toh? ya. Hah? Medley. Memanik ning gelo. Ngerti ra? Ngerti Maksudnya medley ra? Met medley. metre. Medley. Met. Met ki amit sewu, Medley. dele ki kacang. Udu Kacang mete-mete amit-amit. lho, udu mete-mete. Mete-mete iki ra. Ori jae mete-mete. Apa sik mete-mete ki nggo napa? Kekarepan. Oh, metutu to. Potong. Wah. Edanes kowe Nes. Apa to? Udu aku. Iki berarti bar memanik langsung gelo ngono. Yes. Ya wis manut. Sing langgam berarti memanike. Langgam memanik. Langgam memanik. Terus njuk dangdut Yo. dangdut memanik, terus jaranan gelo. Ya. wis. Gelo engko terus tuku njaba gelo. Aku omah marai gelo ya. Golek njaba. Curhat. Ayo gek wis. Langgam. Langgam memanik. Dangdut Dangdut memanik. memanik. Terus Agnes Jaranan gelo. gelo. Jaranan gelo. Ya, yuk.
Milih kok Mas, iki Aku, sik Mas. dhewe. Wah. Aku seneng ya. Pisanan aku ya, pisanan. Oh, pisanan. Pisanan. Seneng aku. Pisanan kowe. Ini cepet lho, Nes, pisanan. Hah? Wah, Riza. Elisa sih. Aku kari dhewe. Wah, Oh, kowe- yo kari dhewe Pak Tatin kok. Wah, kowe wantek kate iki. Keri dhewe. Ya Nes, pisanan kowe, Nes. Hati-hati lho, Nes. Allah, Allah. Mong slir. Pindaratno kanggaton malela dangalengku kiyo tansah eling sadyan aku rasaku tansah sumangking rino wengi aku mung tansah ngenteni dan mengenal idam tetes sing tresno Tuhu dadi tataline atiku kan tansah nandang kasmaran Sliramu tansah ganti rente kaya
Wah, gede. Dong, jeleng. Mantap kan, mantap kan? Mantap. Aku saya semelangi Oriza. Ngapa, Mas? Wane kejelungep. Oh, ngene apa? Ya aku tak tampani to. Ra iso. Solikin ya nampani. Tong, jelong. Agnes iso luwes tenan, seneng temenan aku. Mbak Oriza, Mbak Elisa. Nggih. Iki ana sik takone. Napa? Iki saka komen YouTube. Komen. Kalau beli minyak kayu putih 19 itu di mana toh? Oh, Di bisa. apotek. Di apotek toko obat ada, nggak ada. ya di market itu elektronik ada, Mek Shopee, Tokopedia, apa pesan lewat DM Instagram juga bisa. Ah, niku Mas apa iki? Sotyo Parisudo. Oke, makasih Mas Sotyo. Terjawab. Ini liwat kula nggih saged ning sak botol 200.000. Oh, dapur muga. Ayo Nes, jengglengke Nes. Tak tong, jilong. Wes tenan enak, Nes seneng tenan. Cirodel. Kaya ngene lelakonmu. Yen ngopo. Yen pancene dijalani. Ayo Sa, Hup! Iki apa? Orizai gerakane ngerti lah, ngene iki lho. Nggih. Wah kaya anyang-anyangen sawe. Malah ngerontok ya. Asem teman. Wah. Rontok kabeh, rontok kabeh. Mantap. Jika ikin. Go Kon, nggih. koleksi. Mas. Nuwun nggih. Nggih. Ah iki gilirane Mbak Tatin. Kang, iki waktune wis kurang 20 menit lho, Kang. Oh, ora apa-apa. Ayo Mbak Tatin maju. Sugeng dalu Mas Dana. Sugeng dalu Mbak Tatin. Lama tak jumpa. Lama tak jumpa ning aku gumen lho. Piye to? Kowe mau nang isor kok wis kandha aku. Kandha apa? Wah, aku rasa kon ngadeg. Heeh. Iki bedane apa nek aku karo dalange mau bengi ha? Ya beda lah. Nek dalang sing mau bengi nek omongan iki ya kalem, nek jenengan iki nek omongan atos e. Ya ora, atos kan tergantung. Heh? Ane ku omongan terus apa? Lah, nyatane ya Nek karo omongan sapa? karo piyayi-piyayi sing halus, aku ya halus. Oh, berarti tergantung lawane. Heeh, aku kok ngono kok kon ngelusi. Aku ya Gabrak tergantung. apa halus? Biasa aku tak medun. Ya aja. Lah piye? Aku urung rampung kok medun. Nek delongkas, Kon ngopo? ya 10 menit medun neh, engko 20 menit neh. Pira? 20 menit. Ah, kurang Ini. suwe. Hah? Kurang suwe. Wah wis dan. Wes iki kesuwen kok piagane do mulih. Iki wis udah akeh. Piye digawe wingi sukses ta? Sukses, alhamdulillah. Jan. Jan piye? Memelu seneng. Iya. Ketoke ra ono jenenge Kes wae. Ana wae grajur kowe. Anggepe aku ora duwe tak goleke utangan. Aku wingi teko telat ngopo? Wah, lah aku ana urusan. Ayo kan. jenenge ngono ki wae ngunduh wae ing pakarti. Ya ora, lah kan istriku kan ikut. Ya kan aku dirimu. Situ membutuhkan aku. Ora lho, maksudnya jenengan we telat berarti aku nang ngene ya momone telat ra apa-apa ngono. Ya ora, ya padha-padha kok. Ame nggon nyumbange kok telat ora diurus.
Iya matur nuwun nggih. Ya, wah jan aku yang matur nuwun tanpa nggonmu aku swara mangan iwak wedhus. Oh sing entek berarti kowe ya. Oh, aku ngenteke. Mulane. Ben. Oh, populeh. Wis iki ana pamundutan apa mau? Slendrang. Heeh, selendang sutra Sutra kuning. kuning wis langsung wae ya. Ya, Soale kowe nek kon bawa ya mesti wegah. kene ngerti. Aku mono karo ming dalang rat jarang payu. Terus apa? Bendoro Ki Pramuji Widodo. Dalang apik. Nyanggit lakon apik, garap gending ya apik. Pek. Aku mono. Niki iki ora mergo ora gelem bawa, mergane wektune cepet. Ora alasan. Kowe alasan. Alasan apa? Gak alasanmu alasane wektune cepet ning dasare nek kowe iki nek aku ki ora bangun miturut. Nah, aku tergantung lawane padha jenengan mau. Ora. Wis saiki wis nyanyi wae bangane iki kok dadi pentungi. Iki kok Gimana buri iki, lakone aja dawa terlalu, Tin. Ya mulane engko ben tertib jam 10 rampung, saiki nggih ndang ceket-ceket nyanyi. Ane dalang ora kuat, ora kurang sanggit ya. Lah piye? Wah, aku ki dalang paling iso nyanggit langsung tesak. Ya ngono jajal didelok. Piye rambutnya iki nganggo nadar apa? Apa ta? Nek es payu laris lagi diketok ngono. Heeh. Soalnya aku tanpa mayang nang njaba tak ketok tenan rambutku. Ah ta. Sak gulumu tak ketok. Kok guluku? Ben. Aku gua Sing di rambut kono kok guluku barang. Yo, gak nembang. Ya nembang ning nek kok lali ra apa-apa ya. Ya ora iso, pantas e lali. Pentas. Iya, gue memang pantas. Ah, pantas kudu pentas karepku. Ayo wong iki lambe iki ketrikel, uripe ketrikel biasa apa meneh lambe. Iya, neng ketoke kekerepen mbok kumu sik ngono. Sikatan sih. Ya nyilih sikatmu. Sikat WC. Wah, setan. Kurang ajar wis. Galang e kon sikat WC anggepe Menamu kan ra duwe sikat WC tak kasih. duwe wae. Oh duwe. Duwe sikat WC telu. Telu. Sikat WC ku telu. Kok telu iki sing isi nggo sikatan ya? Wis tat ya nembang omah. Iya, nembang nggih. Nembang apa arep macul. Bang, sing apik, sing sae. Iya saisane, ora kudu sae, ora kudu. Laris apik. temenanan aku arep ngejahe nganti wedi ngono. Oleh mayang ora tau kok ngejak. Sesone ngapa ta? Oh, tak tembak lo lambemu. Meni ya, nganggo mic isra. Astagfirullah, Tin. Masih kaya ngono to. Yo, wis. Ya. Iki selendang sutra kuning. Iya. Lali to mingan tok selamur-selamur to. Edan tenan kok. Ayo. Alah. Mingkem ta? Nah, Aku nek ngadeg rak mingkem. tak ingkemke. Aja lara. Selendang sutra kuning. Sugeti. Demetan kang diwetehake. Nalika pisahan kowe janji
sutra kene madu-madu kan diwetehake nalika perpisahan kowe janji ora wekake wis meh aku tansah pikirake kowe atiku sumelang ning kono kowe piye bare aku ganteng selendang sutra kuning wong sing tak puji lagu selendangmu ing galop lali entrit kawan oh tak impi-impi yen toh aku ora sedang sutra kuning dadi sampun Matur nuwun. Nah, iki isih ana pamundutan melih. Iki pun nyawer nang gone rekening Mbak Alisa. Penggemar saking Cilegon wis nyawer 150.000. Iki nyuwun prau layar. Lah nek gandeng iki nek Mbak Elisa kabeh ra yo mesake to. Iki dikurke. Prau layar iki apike kur. Tur rasah ngadeg mesake. Kae mesake garwane dalange semaya. Ulate wis petenge ra jamak wedine kon ngadeg. Keparat temenanan. Aniye. Yo langsung. Ayo. Tune gari 7-6 menit e, Gong. Wah. Ya gaget truk gek. Kae sowan ana ngersane Ndara Puntadewa sik. Saiki lagi mangku Ndara Janaka sik lagi nandang gerah. Ayo tak tutke, Gong. Yatlangening kalang ya nagar pada muncar. Oh. Tenoler kekonang suram sorote tan padang. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenani wadana katon aremu-remu kalingan hangrangang sang diamanaheng
ingkung sumungkem guling sang kakung arepa babu eman beratan dik branto ulun tadah runtik Koko Prabu kados pundi kahanan menika paginio adi kula pun Janaka sampun sawetawis nandhang saged boten kersa dahar lan unjuk amung sare wonten pangkonipun Keng Rayi Puntadewa kula rasaken sesaketipun Yayi Janaka saya dangu boten sirna nanging malah tansaya ndodra rina kalawan wengi amung sare wonten pangkonipun Keng Rayi Puntadewa boten kersa paring atur menapa-menapa Koko Prabu kados tiyang ingkang genturaken tapa nanging raganipun Keng Rayi Janaka kraos benter ingkang linangkung duh Koko Prabu Keng Rayi nyadong pangandika paduka Koko Prabu menapa ingkang kedah Keng Rayi tindakan monggo paring sabda Koko Prabu. Wah jlitheng kakangku bener apa sing dingendikake mbarep kakangku aku nganti bingung golek srana dimen Janaka iso pulih kaya wingi-wingi paribasan jajah desa Milangkori saben-saben ana wong pinter tak parani nanging kabeh musna tanpa guna kanyata jlamprong kahanane ya kaya ngono kuwi ora saya apik nanging malah saya nguwatirake mula saka kuwi jlitheng kakangku pinangka pamomonging para Pandhawa kabeh mau ndak pasrahke mulyane Janaka saka kowe ora ya saka kowe jlitheng kakangku. Wonten paring dawuh lan jeneng sira Werkudara. Wah, jlitheng kakangku piye? Estunipun Keng Raka ugi nampi wangsit mbok bilih samangke kagem dadosaken srana adi kula pun Janaka bisa jati temamulya, mulya temeng jati. Nanging sedaya wau kula pirsani saking Kyai Kacapasan nembe peteng dedet lelimengan. Mbok bilih samangke mboten dangu malih bakal binabar lelakon menika Yayi. Aduh Koko Prabu, Koko Prabu. Setyaki munggah ana pendopo tanpa tinimbalan napa Yai? Kepareng matur wonten ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sakwau kula nungka tindakipun Kanjeng Koko Prabu. Wonten ing margi kula kepanggih wadyabala segelar sepapan ingkang dipun pandhegani dening Prabu Badrayaksa miwah Emban Kandiyaksa. Miturutaturipun katerangan ingkang kula tampi kula sampun adep-adepan kalian para wadyabala saking pulih payung. Banjur apa sing dikarepake? Nedya badhe ngluruk perang wonten Madukara. Badhe mboyong Sang Dewi Wara Sembadra. Seka sare Raden Janaka. Setyaki wonten dawuh Kamas. Apa sing mbok aturake mau pancen kasunyatan. Yen to ingkang rayi Dura anggen kula matur gulu kula pinangka ejol. Yen kaya mangkono endi menungsane sing bakal gawe bubrah kasatriyan Madukara. Endi pong
wong-wongane sing bakal mboyong Sembodra bakal nemoni kapralayan. Janaka. Sing dadi pengarepe Wadyabala saka Pulepayung. Dasar kepara nyata, aku Patih Werdu Bantala. Kowe sapa? Panenggahing Pandhawa Raden Werkudara. Ayo, aja tok bacotake lakumu. Bali menyang negaramu. Ora bakal bali yen durung bisa boyong Dewi Wara Sembodra cangkeme. Wah! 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 Oi! Wah! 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 Ora kena pringgake becik ketaman kuku Pancaraka brodol ususmu. Wah! Prabu nyegat anggen kula badhe mapakaken kraman wonten Madukara. Janaka paring dawuh yen tok tandingi nganggo akal kowe swara menang. Kersanipun wis to. Iki miturut pun Kakang iso dadi srana kamulyanmu kamulyane para kawula ing Ngamarta lan sakiwa tengene. Nganggo aji pangabaran. Tontonen apa dadine mengko ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Yaksa kalawan emban Kandiyaksa kataman aji pangabaran saking Raden Janaka Nayanayu Baskara Titimangsa Badar Dewi Wara Sembodra kali Dewi Srikandi. Pangeran kowe Srikandi. Ngene nggih Pangeran.
layak to layak. Bojone lagi nandang sakit. Malah wong wedok blayangan ora karuan. Kowe golek lanangan liya. Kok ning ngendika ki ora waton. Wah amun kados ngaton to pangeran. Kakang Mbah Sembadra, ana apa Sri Kandi? Enggal matur mawon kalian karsane Kanjeng Pangeran.